suci ana apa, Nduk? Kula badhe tanglet babagan pakaryan Ibu. Iya, monggo. Arep takon apa? Menapa pakaryan Ibu? Pakaryan kula minangka dagang sembako, Nduk. Sampun pinten dangu Ibu dagang sembako? Kula sampun dagang anggere 7 taun. Ten pundi papan Ibu pakaryan? Ten griya. Menapa Ibu boten dagang ing pekan tinimbang ten dalem? Krana kula pingin papan dagang kula cedhak kalih griya. Ibu dalemipun pundi? Griya kula Karanganyar. Toko sembakonipun dibuka wiwit jam pinten? Jam 6 isuk. Biasanipun tutup jam pinten? Sekitar jam 09.00 wengi. Ibu minangka dagang sembako ditulungi sinten? Kula ditulungi lare kula. Ibu gadah lare pinten? Lare kula enten gangsal. Matur nuwun kangge waktunipun. Nggih, Nduk, sami-sami. Ngapuntenipun menawa kula ngrepoti Ibu. Mboten napa-napa, Nduk. Sepisan malih matur nuwun. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam.